Bismillahirrahmanirrahim. Ata wis teko ni ing ingsun. Atin sapa malaikat kang teko. Aku ditekani mbek malaikat. Utusan minaing di Robi saking ngarsa pangeran ingsun Azza halim mulya sapa Robi wa jalalan muagung sapa Robi. Faqala mongko ngendika sapa Adin dadi malaikat mau ngendika nyeritakno dawuhe Gusti Allah. Man utawi sapane wong shola iku lamun maca shalawat sapa man alika ing atase sira Muhammad ing atase panjenengan min ummatika kang tetep setengah saking umat panjenengan shalatan kelawan maca shalawat pisan wae kataba mongko nulis Allah sapa Gusti Allah lahu krana areman biha kelawan sholatan asyro hasanatin ing 10 piro-piro kebagusan maca sholawat pisan waya oleh asyro hasanat 10 kebaikan wa mahalan nglebur sapa Allah anhu saking man asyro sayiatin ing 10 piro-piro kealanan dusane diilangi 10 wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu krana areman asyra darajatin ing 10 pira-pira derajat derajate diangkat 10 derajat S1 1 derajat S2 2 S3 3 S10 derajat S10 ngono lho ya. Iku cara gampangane. Waradda lan bales sapa Allah alaihi ing atase man mislaha ing sepadane salatan. Jadi maca selawat nang ngene Kanjeng Nabi wong mau dibales mbek Gusti Allah. Dikai selawat mbek Gusti Allah. Rawahu Ahmad an Abi Thalhah. Maksudnya dikai selawat piye? Dikai rahmat ta'zim. Dikai rahmat ta'zim karo Gusti Allah. Rahmatiku kasih sayang, ta'zim iku ngegungno. Jadi wis dirahmati ya digungno pisan, dimulyakno. Baru kaya maca selawat. Atuhibu anata demen sira ayalina ing yen to lemes kalbu kapo ati sira awakmu pengen ta duwe ati sing lemes gak kaku ana to ati kaku ora kena dikandani dinasihati malah emosi. Gak enak ngadepi wong ngono kuwi ya. Pengen ta awakmu nduwe ati sing lemes. Watu derika lan nemu sira hajataka ing hajat sira.
nek duwe hajat keturutan pengen ta. Carane piye? Irham mongko welaso sira al yatima ing bocah yatim. Ya, iku carane. Dadi sakno nang ngene bocah yatim gare atine lemes nek de hajat keturutan. Ngene ku ana arek yatimah. Semester 5. Ya Allah. Digarap mek kanca-kancane. Sakno jare. Nanti-nanti digoncek. Wis. Iki ngajine gak lengkap iki. Wamsah lan ngusap apa sira? Apa omone ketemu wamsah iki? Arek semester 5 mau ya diusap-usap. Wamsalan ngusapa sira rok sahu ing sirae yatim dibelai rambutnya. Warak semester 5 jare mbelai rambut anak yatim. Tukono bakso bereng. Wa adaim jak marung mie ayam ya. Wa at'im lan awyo mangan sira ku ing yatim mingto amika saking panganan sira. Jadi bener to gak mau? Perawan gede dilus-lus sirai diguancek jak tuku mie ayam ya. Bener to gak ngono? Berarti ora ngerti yatim ya. Yatim iku sing durung balik. Nek gelem sakno nangone bocah yatim, gelem ngelus-ngelus sirai bocah yatim, gelem ngekei mangan bocah yatim mau. Yalin mongko lemes kalbu kaopo ati sira. Watu drik lan nemu sira uta nusul sira hajataka ing hajat sira insyaallah kinabul hajati. Mulane nek iso ya. Iki dilukas 10 Muharram ya. 10 Muharram iku riayane bocah yatim. Setuju to gak bocah-bocah yatim? Talun tak undangi rene halus-lusen mbek ke ono ya gelem mbok kaya apa setuju to gak iki. Nek ngelakoni ngono ku pas 10 Muharram derajate zaman diangkat mek Gusti Allah sebanyak rambuté bocah yatim. Kau wetel-ketel ya. Dia ana pecungul koyo upin nipin. Ya wis tetep lus-lusen ae ya. Sakno gak dilus-lus jare rambuté mok sitok. Jadi 10 Muharram iku riyoyone bocah yatim, bahagiakan mereka. Nek iso ya cap pondok iki urunan. Tuku apa ngono? Pamane gak duit lho, tuku apa? Tembak-tembakan ta apa? Atau boneka ya.
tapi nak duwe ae. Kene tuku boneka 10, tiba sing teko 12 aman mobat mabit. Hah? Ya nek nek telon dicek ono. Dek programe padha mek wong-wong ngono. Entek boneka ndelek nang sekolah lo yontek ya. Nak duwe ayo. Dia no yatimah, kayak kembang, ras seneng. Yatimah kayak kembang, ras seneng. Bergecek cile, bonek yatimah gede yo. Rawahu Tabrani an Abi Darda saking sahabat Abi Darda ittaqi wa tiyasira Allah ing Gusti Allah haitsu ma kunta ing dalem endinggon ana sira ya. Bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada, baik di pondok maupun di kampus. Nah ya ono arek nak pondok takwa ono kampus ora. Nah, ini jalan raya ora. Tambah biyen iki tahu ana cah pondok. Ayo bikin aturan. Nggih aturan. Bertakwa kepada Allah di pondok ngono, kaya ngono di pondok. Ngono. Aturan pondok nang ngono. Bertakwa kepada Allah di pondok. Wah, maren arek-arek iki. Kok membatasi takwa iki? Iso-iso nak jebone pondok wis kurang ajar are-are. Langsung tak coret. Iki ojo dibatesi iki. Ndak bertentangan karo hadise Kanjeng Nabi, ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kepada Allah di mana saja. Di mana saja kamu berada. Wa adbi lan ngetutna sira asyai'ata ing ala alhasanata ing bagus tamhu mongko nglebur mongko busek apa hasanah ha ing sayyi'ah. Dadi nek maring lakoni elek nang cepet-cepet nglakoni apik, mergo nglakoni apik iku iso ngilangno perbuatan sing elek sadurunge mau. Nah, jadi nek iso kita iku nglakoni apik sing akeh. Kanggo apa? Busek sing elek-elek. Lah, dikem busek mau kan ijek ana luweh. Ijek ana saldo kebaikan. Ngono lho. Nah, nek sampean nglakoni elek terus nglakoni apik, padha lah ilang ya. Elek ya ilang, apik ya ilang mergo kanggo busek. Nek iso ya sing apik iku sing akeh. Dadi sebagian kena ki busek kan iki ono saldo kebaikan. Paham maksudnya ya? Dadi nek sampean kok delok HP sak jam ngono nek iso ya delok Quran rong jam ngono ya. Nek iso lo ya. Hah? Kita dicatat kabeh lah amal gitu. Kita ngaji ini meripat kita masih tulisan hadis kan, mau masih tulisan Quran tafsir ya. Dicatat meripat kita oleh ganjaran. Kemarin ngaji kita pe diambung irunge oleh ganjaran ya. Mulane aja bleduk kitabmu iku ya. Udah bleduk jare iku. Kena COVID. Saman jangkah teko kamar nang ngene panggonan ngaji, mbok pirang jangkah, saben sak jangkah dikena omah nang swarga. Wis gak usah mlaku koyo kemanten, ting tok, ting tok. Dikena mah cilik-cilik ta bali kalau
Hah? Sabar ada pengen oleh wakil maju, mundur mana, maju, mundur mana. Maksudnya, senajan aduh ya, tetap budalo, ngono lho ya. Kenapa maju mundur? Ya maju, omai madep, nane iku. Nek mundur, kenapa omai diwalik biya yuk. Wakholik. Wa khaliq lan gawe budi pekerti sira annasa ing pira-pira manungsa bihulukin kelawan budi pekerti hasanen kang bagus. Nek ngadepi wong nganggo akhlak sing apik. Wong tuwa nang digojlek, Mbah. Sampeyan kok cah bayi. Napa, Nak? Durung terik untune ya. Barang bayi nangis, aja guyu, Mbah. Sampe nangis to guyu, nangis. Lho kok koyo guyu, tuwek digojlok pian. Rambut tembah lapo mok pilek iku. Rawahu Tabrani an Abi Dzarin. Itaki watiyasiro Allah ing Gusti Allah. Wala tahkirona lan ojo ngenyek temen, ojo ngino temen siro minal ma'rufi saking perkara kang kinawaruan baguse syai'an ing swiji-wiji. Wedya nang Allah perkara api senajan cuwili ojo mok nyek ya. Perkara apik senajan cuwilik iki yo ana cathetane nang kono. Bamaya mal misqala dzarratin khairay yara. Walau ang tufriga senajan yenta ngesokno sira. Ming dalwika saking timbo sira. Fi ina il mustasqi ing dalem wadahe wong kang jaluk ngombe. Senajan mok remeh mok nuntekno banyu tok. Nangone gelas apa nangone botol. Nangone wadahe banyu ngombe. Terus diumbi mbek wong sing ketelak mau. Iku kadang-kadang ngono wae dadi sebabe sampean mlebu swarga lho. Kita gak roh. Amal apa sing diterima mbek Gusti Allah kan gak roh dhewe. Kadang-kadang mbok tau nuntekno galon pisan. Lho. Cuma anggap remeh. Wa antalqa lan yanto tetemu sira akhoka ing dulur sira wa wajhuka hale utawi wajah sira ilahi maring akhoka membasitun iku ajer walaupun kadang-kadang ya amal kita sepele tahu meng sembek kanca lho. Kadang-kadang ngaji kita gak diterima mbek Gusti Allah. Salat kita gak diterima mbek Gusti Allah kadang-kadang. Tahu petuk kanca nang senyum ngono dal. Senyum. Bagikan senyumnya Mbak Bibah. Ketemu Bubah. Ngono wis catet. Dan itu yang diterima oleh Allah. Loh, siapa ngerti? Jadi kita gak ngerti. Oh boy. Sing diterima kadang-kadang ikhlas, tau nyawi ibu cacilik
ana bocah cilik ngompol utawa ngengek terus sampean cawiki. Kadang-kadang iku sing diterima, kita gak roh. Kadang senyummu, apalagi senyummu kepada suamimu. Sedangkan suamimu bukanlah orang yang kau cintai. Loh, kok ngono waler ya sik. Lho sampean nek gak seneng mbek bocah sampean iso senyum ta gak sampean? Hah? Iso ta? Sakno yo gak tau senyum mbek bocah. Sakno bocah sampean wis gak sampean kei cinta, sudah tidak kamu beri senyum. Nama pecucone ayo. Mesti nak ndonga ya Allah. Berilah aku cinta setelah akad nikah ini ya Allah. Ngono. Mesti ngono ya. Dan buanglah perasaan yang lama-lama kepada para mantan. Ngono ya. Gede Gusti Allah nyeblok no rasa seneng. Masya Allah. Mas labot di hehehehe mengsam-mengsam hehehehe ya sido metang-meteng wa iya kalan wadiyah sirah wa isbalal izari ing lembrehna sarung nek sarung ngeluk nek sarungan ngeluembreh kadang-kadang mari ngaji sarunge ono ireng-ireng kaya ketan ireng terus ono putih-putih mbuh kantil 10 mbuh pira ngono sreng iya Kang saponono iku ae iku kon mlaku nok kono ya resik iku srot teng cemprentel ketan ireng ya. Aja sarungan model ngono ya. Fa inna isbalal izari krana sak temene nglembrehna sarung minal makhilati iku tetep setengah saking gumedhe. Nglembrehna sarung iku termasuk apa? Kesombongan. Wala yuhibbul anura demen ha ing makhilah Allah sapa Gusti Allah. Gusti Allah gak seneng mbek wong sombong. Jadi budaya Arabian niku. Sing sombong-sombong sarunge jubah nglembreh lemah ngono. Mulane raja-raja biyen. Macake ya ngono ku. Jubah landung sampai nglembreh lemah. Ya iku minal khuyala ya, minal makhilah. Nah, dalil iki digawe apa? Dalil kaum cingkrang ya, roh kaum cingkrang. Jadi sarungnya cowingkrang, celana cowingkrang ngono ya. Mbek gawene apa? Ngelokno wong sing gak cingkrang. Nah, sedangkan kiai-kiai ahli sunnah yo nek sarungan piye wis, nek sarungan nek jubah yo kepantasan ya. Modele sing pantes piye? Ya ora nglembreh to. Aku sarungan ya orang lembre. Ya pantese piye. Sing penting ojo sombong. Nah, intine kan gak le sombong. Masa cingkrang ngene kapan
kewaya suwabung. Lu aku lu bener dewe. Yang ini carane ikut sunnah Rasul cewing kerang. Ini tambah sombong kan. Lah sombong itu saya gak oleh. Jadi sombong itu apa ya? Biasa wayah-wayahan. Biyen niku ana wayahe sombong itu nek rambutnya gondrong, keribu, melane akeh wong keriting. Ya. Sombong. Saiki nyombongno model ngono ora payu. Hah? Saiki malah sing sombong apa? Cukure tipis-tipis to. Saking tipisnya sampai kuwe tok bekas udun bareng. Hah? Bekas-bekas koreng ketok kabeh. Lah tujuane apa? Tujuane gaya. Lah iki lho sombong ya. Kadang-kadang gundul, Kanjeng Nabi gundul, tahu. Kanjeng Nabi gondrong tahu. Tapi kan Kanjeng Nabi ora sombong. Engko sing gondrong mok lokno, sing gundul mok lokno. Sing ngelok-ngelokno iku lho sing sombong ya. Dan nek sing duwe Ratibul Haddad. Siapa? Habib Abdullah Alawi Al-Haddad ya. Dek niki buta. Dek niki buta. Tau ngendika ngene. Semua sunnah Rasul saya ikuti. Kecuali satu. Aku sungkan gak wani niru. Apa? Kanjeng Nabi tahu gondrong aku ra wani niru. Gondrong, rawani sungkan. Kanjeng Nabi tahu rambutnya sama ini. Tapi wapi, pewantes ngono kan. Lah aku tiron sama ini ya sungkan loh ya. Di foto-foto mbak lupi kok guri ya sungkan. Pemenit tak kuncit. Yes, jo sombong ya. Oh, saya kan ono artis kudunge wapik ya. Kurt apa artis kudunge wapik dumetu-metno ya. Sampai rapet. Lah, ya bener nutupi aurat. Tapi sing elek kan ngene. Sakjane bunyai ya macak ngene rek ngono. Ngritik bunyai. Jadi Pak Yai sabar, sabar. Ya bunyai dikritik-kritik. Masuk bunyai nek kudungan kalam be artis. Sabar. Ketok kudungan tapi atine sombong. Wah ini meruun. Lan lamun misoi umruun sapa wong satamati si misoi sapa umruun ka ing sira wa ayyara lan najat-najat sapa umruun ka ing sira bi amrin kelawan perkara laisa kang ora ana apa amrin fi ka iku tetep ing dalem sira falatu ayyir mongko aja najat-najat sira hu ing umruun bi amren kelawan perkara huwa kang utawi umruun fihi iku tetep ing dalem amrin ngene ya ana wong iku ngelokno saman rena-rena misale ngelokno maula. Maula kan gak tahu pacaran. Oh, dilok-lokno. Maula. Pacaran nang no kampus. Gayae itikaf nang no Masjid Sabilillah. Wong loro nang no kono nang no imaman. Nang no gurine mimbar. Padahal maula kan gak ngono kan. Maula kan bocah khusyuk. Wong nang kampus e sangu sajadah.
Misale tapi dilono ngene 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 padahal gak ngono. Ngono ku pesene Kanjeng Nabi, Maula, awakmu ojo mbales wong mau kelawan keelekan sing bener-bener dilakoni mbek wong iku. Misale contone Maula mbales ngene. Lho sing pacaran lah awakmu to. Awakmu sing pacaran kok malah ngelokno aku pacaran. Lah sing ngelokno mau pancene ahli pacaran. Ya. Ahli pacaran dene. Wong mantane mbuh sejina mbuh pira. Hah? Maula ngerti. Lah iku kesempatan kanggo Maula kanggo ngenteki bocah mau ya. Aja ngono. Wis enak meneng ae. Semoga-moga nah, jari Maula. Ya moga-moga sing pacaran nang tobat. Nah. Orang ngentai uang. Nah, sama nuduh aku ya. Wis gak nuduh ya semoga-moga uang itu bat kabeh. Dadi uang selamat kabeh. Aku, ya cek sapa-sapa. Aku gak nuduh sampe. Wadak lan ninggalo sira kuing umruun. Wis tinggalen. Aja dilawehi. Yakunu mongko ana wabaluhu apa? Akibate satama, akibate misoh-misoh, akibate ngelokno mau alaihi iku melarat ing atase umruun. Balik nang awake dhewe wis meneng awakmu. Wa ajruhu hale ute ganjarane umruun laka iku kedue sira. Wong sing ngelok-ngelokno kan tau ibadah oleh ganjaran, tapi dikekno awakmu besok no akhirat. Sing ngelok-ngelokno si misai zaman dulu ya. Iku biyen tau traweh bereng. Ya tau jumatan bereng. Tau maca Quran bereng bocahe. Tapi besok no akhirat ganjarane dikekno awakmu. Nek awakmu menengahi gak bales. Gak bales ngelokno. Tadi sama oleh poin nake. Wa ajruhu laka. Walata subbanna lan ojo misoi temen siro. Ahadan ing salah si jinewang. Ojo misoi sapa-sapa. Enak cangkem digawe sing apik-apik, dike solawatan, dike belajar maca Quran, dike kiroah, dike maca kitab, dike zikir. Loh. Digawe apa nasihat lah enak. Dicangkem sitok misah-misah. Ono kisah ape? Dike ngelokno uang, nyacat uang. Ono kisah ape? Rawa wis ngriwayatno ya hadis atau yalisi sapa Imam atau yalisi ang Jabir bin Sulaiman saking Jabir bin Sulaim. Ittaqullaha wallahu a'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad.